Ayo ayo main game, jawab jujur apa tantangan? Apa? Jawab jujur. Ya wes jawab jujur. Ya aku ki jane nak bal-balan ki gampang ngono lho. Kuwi tinggal pencet wae iki. Carane nendang iso mumbul ya digajul wae nggo jempol. Bar kuwi langsung balik iso mlintir dhewe pas gawang ya nak bejo-bejonan ya gol. Nak ora nasib ya ora gol. Ngono wae nak bal-balan ki gampang. Nak kowe piye? Iso mumbul apa iso salto? Nah aku yo ngene lah carane nggo kon anak-anak didik gitu loh. Nak adik-adik sing duwe cita-cita bal-balan yo kudune rajin. Nak mangkat sekolah yo kudu rajin seimbang. Ora mung latihan bal-balan terus. Ya ben prestasine iki ora ning lapangan ngono tok lho. Tapi akademise yo apik. Dadi iso mbanggake wong tuwa ngono kuwi. Nak tak kandhani nggo pengalamanku. Ayo jawab jujur lagi. Apa kowe tantangan? Dicelup, dicelup. Apa nek sing dicelup? Ya sakarepe. Menyelup apa? Yo kanca-kanca. Kowe bar nyelup. Nyelup mbahmu. Nyelup wis tukang nyelup. Tukang nyelup. Wis lunga-lunga. Iya, deknen ki hobine nyelup ngono kuwi. Nyelup ki apa? Nyelup teh, nyelup kopi, utawa nyelup liyane. Ya aku ora tau nyelup. Oh, aku ora iso nyelup. Terus apa meneh ya? Ya ngene wae lah. Nak kowe meng dadi pemain bal-balan profesional, ya kaki-kaki kuwi kudu sering diservis. Oh, servis. Ya, dadi mobil kuwi sing diservis ora mesine tok, tapi juga kaki-kaki. Biyen mlakune empuk. Nek dadi pemain bal-balan menurutku padha wae lah carane. Ya ngono-ngono kuwi lah. Kadang-kadang ya aku ya ngewangi wong tuaku nyawa nggo memenuhi kebutuhan sehari-hari. Kadang ya dadi manusia silver, saiki dadi manusia kosong. Ngono kuwi lah. Jenenge kehidupan kan, ora usah sing ngerti. Ya kadang ning dhuwur, kadang di bawah. Terus nak ning dhuwur kuwi ngopo wae? Ora guyon-guyon. Ngelawak, woi, aja lali ya, Lur. Iki po kancamu. Guyon.